ya telah layang ana yang ana yang ana ha no eh no oh no ya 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 Thank you.
kan ora bakal bisa ilang. Dumek sliramu sik katon ayu beber pisan wis ora kelambele aku lungo sampeyan rasane ora bisa pisan budal dolan tu ek Surabaya wes ora eling rasane urip sik susah bareng kulyo aku terus dipikir lupa kenangan saiki sing tak natur rito wangi karitu kule aku ra bisa duweti
Oh,
50 wolung. Apa mung kuwi wae.